pagi pemirsa. Intan terpesona mak ngatini pemirsa. Langsung ditunggu nih. Lu juga ember lu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbak Hila. Aku ember ngisar kula juga. Diseni banyune ning ngarep. Daya kuwi. Pinjem kan ibune mak tim gede malan. Ning ngarep ning kuwi ning cedhak isa-isan. Mak ngambil kan ibu mak. Pinjem kan ibu mak. Lah wis ayo. Iya. Ayo. Adek terus terok mak ngatini rambutnya mbok ngono to lho. Enek banyu nduk ning kono nduk. Lagi usum meh plundinge semari. Meh. Iki tulisane sapa Tan Kinara Indah Ratih Dimas Zainal Family Love. Tulisannya sapa iki? Ora sah akeh nduk, secukupe ae. Walah, kembange Kinara 1, 2, 3, 4. Iki lho nduk sing jemprot. Sing apa ki ning ngarani jebot kaya ngene. Sampun wis stop pateni. Wis. Muni ngene Mang Mbak Indah muni ngene. Engko Mas Dimas kan jam 8 pergi APOTR to ambek Mbak Mendres Tralala karo Repi Trilili. Engko insyaallah Intan Ibu Kinara mungkin karo Maktin juga arep dijak Mbak Indah naik kuning. Ditraktir Intan. Tumbas mbah apa ngono. Wis iki Ibu apa Intan sing ngelapi? Aku pengen numpak bandulan koyo Neng dia nek bandulan di. oke, apa nang kono lho ning cedhak sekolahku. Wah, iku naya gimbal. Ora rekreasi ngono gak, cari maem. Cari maem. Wes nyah tak ibu ae sing ngelapi nek no nyah Intan sing nyekeli. Entar nek. Pelan-pelan. Lho muser ning ndi neh kuwi? Iya, Dok. Kuning. Yes. Dino apa ya? Dino Selasa plate tak gawane ning bengkel. Plate Intan dadi putih rupane. Lah piye pemirsa ngenteni Mas Dio ya? Mas Dio jek ijek di luar kota. Walah kebeken iki. Walah ngene iki ayo teles kabeh kok. Lantene teles kabeh lho, Nduk. Saiki ne plate rupane putih ngono saya. Gowo ning bengkel lae. Nek apa kane bune Mbak Indah iki gede yo tan modele yo tan yo. Intan berani menek kuwi. Nggo sing atas. Berani. Tapi kudune mana? Iya, nek tak cekeli. Iki anu sik diobyek-obyek sik. Kayak ning dhuwur piye? Heeh. Iya. Sik. Hati-hati. Ndak gaduk. Geduk. Ya. Gaduk, Dok. Geduk bos. Nah, Biyenku aman ya, Bu. apane sing aman? Iya. Aman. Kuwi kan ibune Mas Dimas gawedine ra kaprah kok. Nggo Intan separone kuwi. Tak gawe 5 menit ya, Dok ya. Nah. Aja mbok ban lagi. Aja mbok ban. Aja ngono. Coklek pi kok. Aja.
Aja. Aja. Apa kuwi? Terus no Intan kan wis capek. Iya, betul. Genteni lah wong bestine kok. Iya. Iku Mak Tin. Mak cantik delok Mak Tin cantik. Loh, Mak Tin cantik. Pengen potong atas jenengan. Intan. Ayo Bu, aku terno potong koyo Mak Tin. Ya Mak Tin. Mak, ning ndi, Mak? Nang masjid. Ngarep masjid. Oh, ngarep masjid. Malah cakep pergi mawon, Mak. Nggih. Enggak kan? Kok terus dikene aku cocok nang ngene. Iya. Coba Intan. Iya, kok dikenceng nang enak nggih. Nggih, Mak. Nggih. Dikenceng nang. Nggih, Mak. Apa, Mak? Ayo, Bu, saiki. Tapi menerima keramas napa, Mak? Dikeramas, Tan, dikeramas, Tan. Kok siram dipijeti, Tan? Oh, jadi seumpama enek tinggi, enek apa jenenge? Orang-orang. Nanti insyaallah ya. Iya. Jadi makin cedhak kan mak kono ae kok. Ya engko ya. Yo makin cantik kan rambutnya langsung. Iya, Yanti Mak Tino sok iki. Mak Tin tak syuting iki, guys. Mak Tin cantik, guys loh ya. Saiki lurus ya nduk tadi. Ya lurus. Lurus apik lho. Iya. Entar indah lho Mbak Intan pengen. Bu, pengen. Kayak Matin ya. Anak-anak kayak Matin biar iso ngenang-ngenang. Iya, Bu, pengen koyo Mak Tin ning ngene. Oke, engko padha Mbak Indah ya. Heeh. Mbak, aku apa? Lho, kene nek motor tan. Ibu apa? Lah kan ke Paman Intan gonceng Martin. Lah sampe Pak iki. Oh, aku golek tekan. Apa iki, Bu? Motor intene. Saiki? Yung kolek. Iya. Carane Mas Dimas biar kerja dulu Iya. PR. Iki kan wis beres iki. Nah. Oh, aku Nah. Intan, Martin, Kinara pergi dulu. Nah. Maem apa-apa. Nah. Pulang tahun, oke? Iya. Makanya dilapisi. Heeh. Lah Jopan ndi Mak Jopan? Sekolah. Oh, Jopan ora sekolah, Bu. Wonge ning omah. Oh, Senin. Oh, iya batas ya. Heeh. Alah ya Allah. Iki Mak Tin tak syuting, guys. Makin buat naik. Mak Tin. Ya Allah, pantesan nang ya. Iki lho. Lah. Lah, Mak metu rono tak syuting, guys. Heeh. Tak syuting rono Ibu Mak Tin. Iya, Kak Martin. Iki guys, Mak Tin ape buang sampah, guys. Mak Tin naik, walah rambutnya apik Apik sih kan? Iya, aku ya pengen ya, Mak. Urung buka, Mak. Belum bukanya jam 9. Wow. Aku dikramasi, dimijeti. Iya. Berarti di apa? Di peringgat. Oh, dibilas ya. Jadi kan orang-orangnya di rumah. Heeh. Oke, kan? Oke. Engko ya Bu ya nek Iya. lebar mangan. Oke, pateni dulu. Cus. Belanja pemirsa, cuma berbelanja golek bayem. Ternyata wis ora ning bayem. Ono ning kangkung, ngono lho pemirsa. Iki request pengen bobor to pemirsa. Ape tak petiki golek tripod mbuh ning ndi. Mak, jenengan ngertos tripod, Mak? Tripod. Nggih. Kok ilang nih, Bu? Ilang nih. Kula nggih pun tak goleki ning ndi ya. Barang siapa menemukan tripod yen wedok tak ewangi umbah-umbah. Wes ngono ae. Ndi hangere ndi? Ono di situ. Iki lho ndak hangere wis. Iki baju ini lho. Hai. Mana? Iki. Kok mak nek nemokno tripod kita bantu nganu ya jemuri baju ya tadi ya.
Oh, mau sidik tok mbaknya Mbak Indah. Ki ngeri. Oh, Mak. Barang siapa yang menemukan tripod nek wanita tak ewangi jemur baju. Jemur tok katok. Sembah ke sembah. Larang. Waduh, mboten Mak, empon pol. Oh, Mak, gak boleh ora. Ora tan. Iya ora wis ta. Buke ora, Duk. Wis anak gede-gede Dik. Alah nggih, Mak, mboten kok, Mak, pun. Alah nggih, pun iki kula ajeng anu mawon fokus sintene mawon nggih, pemirsa. Wis. Ini delok Tan. Coba hati-hati. Soalnya sangat licin. Ember-emberan ini. Duk Tan. Rena, lihat no ketok ora nek gak mundurno. Hah? Nek gak mundurno. Ini. Ketok, ibu ketok. Detok. Ketok Mak wes jas. Pas. Wek ki santen kara wis ngono. Aja sampai pengen lho. Apa? Bentar ya, biasanya aku masakno koyo kuwi, Bu. Iya, sesuk ya. Duduk Biasa ya? Duduk kene, Mbak. Oh, sesuk sesuk Iya, ya. kita duduk kene. Aku di sini ae. Iki lho. Kameramen Mak, mau disote. Oh, sinten Mak Teh Ayu, Mak? Nganu Mbak War. Oh, Mbak. Oh, Mbak War. Ya, asli mriki cuma merantau ngoten nggih, Mak. Ayu. Oh, bocah ayu. Kok bocah wis ibu-ibu kok. Oh, ibu-ibu. Maksudnya ki wajah iki wayu koyo Mbak Linda kuwi kan istilahnya sampun usiane pun anu nggih. Pun memasuki usia piro ya, tapi cek wayu. Wajah iki tegas ngono ki lho, Bang Sapi. Jos. Kene bayemnya wis dibabati. Ini memang mati nilang leh. Juga ilang mati iki setan ngerjakno rono ngerjakno rene. Iki kok langsung dikramasi wonge. Heeh, kok ramasno. Apa dipotong di bangku karamasno? Lah iya carane bar disalon kan terus ning salon kan menerima jasa dikramasi to, Nduk. Betul wis Makane ngatos. duduke kene to. Nek gak kene lho, entan kene lho. Ketok ibuke Ya sibuk kene, entan kene. Entan kene. 20 21 Urung ki wis 21 kok bayani. 20 21 Kene entan 50. Entan duduk. Lah wes bisa kene kok. Lah jadi rencana ini pemirsa Intan kan ngerti Matin kan potongannya baru toh. Bu aku dek pengen nek Bu. Jadi potong sekalian kok rambutnya dikeramas. Iya, engko sore Dikasih ora vitamin B. kramasi lah engko sore. Gak. Maksudnya ngono. Pipimu kok dijak ora ya Mbak Indah? Gak pipit ning omah dek. Mbah Imam telepon tak kira nek apa. Mulai jam piro? Mboten ngertos, Bu. Mengke kersane Mas Dimas berangkat OTR-an riyen berangkat toh. Begitu sudah berangkat, terus kita kan mau memotong ke Intan rambutnya. Setelah itu Mangan kok nang basis prempes. Pampers kok pampers. Prempes. Aku tuh kok pampers karo tisu basah. Apa eling ya? Aku biasanya lalinan. Lah ibu kanggo mentet. Lah kan kok kene diterang Mbak Indah mulai. Aku pampers dulu kene langsung blue ayu ning berapa? Langsung juga Prempes. ngono. Matikan dulu.
Mak, Intan itu nek nyoteng kadang ngangge aba-aba, Mak. 1, 2, 3. Bu, ndang ngomong, Bu. Ndang ngomong Ibu kok. Saya ngoten ya kan Mak. Kan tiap kula kan dadine ngertos. Nggih. Waktune ngomong mak. Oh, nggih, nggih. Ngoten nang kameramen iki ngoten kok. 1, 2, Ya, ya. 3. Ibu udah ngomong, ayo udah ngomong. Ayo ngomong Ibu. Wis tak petikno iki lho, Duk. Ya, ya. Lah mbok ijo mang mama juga ning kono. Iya, betul. 100. Iya, itu 100 Ibu. Hmm. Iya. Lah Ibu kok panasan gak apa-apa kuwi? Ora apa-apa panas apa dikek kuwi kok. Wow, Tan. Iya, aku tempe. Tempe nih Mbak Endah, Dek. Kamu pengen Tan suwi. Heeh. Nek kegedean ngene iki diwet ngono. Wet piye nganu ram. Niki leh Mak 0,5 ngeten iki lho Mak. Nek niki kan gedhi lho. Nek niki ditutut lho, ngoten dadi cilik ngoten. Dadi nek nggih ngeten niki kan mboten terlalu gedhi gambare ngoten. Asal pokoknya tutulan. Iki ngene mak yo. Lah nggih. Terus kareknya kayak santen kara. Iya, Nduk. Iya. Sayangnya apa? Bayemnya garek siji. Iki. Nggih, kangkung sampai bayem. Sayur bobor ala Mak Tinduk Tan. Apa ya, Dok? Saya buat strum sapa? Intan. Bocah nek mbek adine kok nggodho ae. Terus tinggal ngasih santan kara. Terus ngrengseni pindang lho, iki wis bumbune ono. Tan. Cuma gak melok Juga lah. Ya aku bagianku mbek Mak Tin ae. Kono mbek karo Mbak Indah. Dewe-dewe ya. Oh, ngene iki carane diprintili ngene dadi wis ora ngurusi ri. Ini wis aman. Nggih. Sayur bobor ala Mak Tin. Yang pengen tahu bumbunya nggih. Jen pakai cabai mboten, Mak? Mboten. Oh, mboten. Brambang, bawang, kemiri, kencur ya, Mak, tumbar, garam, sedikit gula dan penyedap. Wis. Kinara. Lah nggih. Nek kanggo kinara kan gak apa pemirsa, lho kasih brambang goreng. Tidak lupa lho brambang goreng. Ngene kula pun telas, Mak. Telas pun. Oh. Niki order melih kula. Nggih. Lah niku mungkin Mbak Indah nggih seneng kok. Mbak Indah nggih seneng terus. Apine nono? Ya sik nang tangi. Bangun. Wes duduk ning ngisor Mbak. Duduk ning ngisor rek. Nduk Tan, iki soalnya omah semut, Nduk. Ning kono ya. Dilu. Cek ngangop cah, wis digodhogno air sama mati. Kinara nanti. Adit. Rambutnya wapi. Adit yang Adit mana? Yang mana yang Adit yang mana? Rambutnya wakai ya, Bu. Oh, ini bukan sakit. Ini dikasih seperti ini ben gak lepas-lepas. Iya. Ya Kinara ngertine kan ngene iki dienggo nek luka sakit ya. Dadi sakit-sakit. Dadi gelangmu gak sakit. Bukan sakit. Aku yang punya ikin, delok lah lho. Lek Intan ya iya lho. Iki gelange Lek Intan ya berarti sakit nek ngono. Iya, ini dikasih sakit. ndeplas. Guyu. Kinara. Pinter. Masya Allah, Atit, gelangnya Atit. Ben gak lepas-lepas. Biasanya karo mamae ditukokno balon pelendungan sing disebul kuwi lho pemirsa. Ini loh. Engko nek liwat pasar nduk tak tumbasno sebulan. Aduh, kenapa? Ora dadah niku lho pemirsa ngene. Mbah, atuh Mbah atuh. Kena opo? Aku yo Atit. Mana sing sakit mana? Tak sebule. Iya. Kinara Mandi cah, mandi. Dingin. Papamu mau Iya, berangkat ini loh, ini ke sakit. Patin. Kita doakan Dan semoga Kinara punya lancar kok ini perjalanannya, sakit, ini nggih. sakit.
lancar semuanya, laris dagangannya, banyak pesenannya lagi dan terus semua sakit itu lancar ya. berkah barokah ya pemirsa. Ya Allah, oh alah. Saya nunggu air ya pemirsa, nunggu Semua sakit itu. air. Iya, Ngono ya sakit. mana Semua mana. sakit Ki. Oh semua sakit gelangnya. Saya disebuli baik. Brus, wes sembuh kabeh, Semua Wes. sakit Ki. Pemirsa, demikian ya cerita pagi ini. Doa terbaik untuk jenengan semua, semoga yang sakit dan paringi sembuh. Untuk berjuang garis dua, semoga segera diberikan momongan yang saleh-saleh. Aku pan menyendiri. Ya wis ndang mam. Lagi kok ibu metu mbek Matin mbek Mbak Indah kok cuma pesen minum saja ngono. Aku gak Mam. Duh, gak apa-apa. Ndang. Gak. Santai ya tak kancane, Mak. Engko terus gak sida, Mak. Urung tentu jam pirane go ngrosek Mbak Indah ijek apa mbah apa sik. Maem sithik, carane maem sithik engko ning kono pamane ngono. Wis mbah pengen di go ngrosek pemirsa. Doa terbaik untuk jenengan semua, semoga sakit dan paringi sembuh. Untuk pejuang garis dua, semoga segera diberikan momongan yang saleh-saleh ya pemirsa. Kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selalu semoga kita selalu diberikan kesehatan, diberikan rezeki yang berkah barokah, diberikan kelancaran dalam segala hal, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah ya. Cus.